Lek ning kene apik aku ya ta. Aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe bare dikotok. Nunut. Ayo. Cenak. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci dahulu. Kene ya. Jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Lek sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelembarang mrene. Layak lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo ya, Nok. Plek. Tanon. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuh 50. Gaya Ayune boy kaya ngono seket. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Alah. Oh, empuk, Jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, Empuk ya? empuk pokoke. Nah, aku wae. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya ta. Kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya ta, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo. Nano. Ya nak. Ngerti dhewe. Tanono Dienggo watuk mencolot. ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo Mbak Sirah. Gambarmu uga ngeklo. Pamata
yoga. Kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit ya komplit. Ana soto, ana krupuk. Walah. Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok Mas. Kok iso? Ya dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Ya ini bijaksana kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Gitu payungan. Ah nggih. Yo, telaske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika Putri Sulestya terus bisa nyuara di kota wes sono. Sing gede pangapuranmu Mas papujanku jejengku ngatiku sambungku mongwan cindalu rupi dasarimu kelawan Kang Mas Kang Pratiti Saki Murih lestarine Happy piranine Tanana ingkang nyaruwe Ya mengakibate aku bayangke Ramu ing atiku yen tajane bocah Papa datang Mendah boyo urip lan nandika mesti prakyaya Matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas sindennya Mas Cahyo. Betul Matur sekali. nuwun. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Jolang. Nggih, estoke. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Mas Cahyo Kuntadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madya FM. Dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 PG Rejo Agung baru.
Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah Amin. dan menjadi barokah. Amin. Gusti ngejabahi. Tulung minta gending kutut manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Winong. Wah, nggih. Nah niki kula selake rumiyin saderengipun genduk niken. Nggih. Ya Nong, diaturake klangenane Bapak Yuswanto, aturake genduk Winong Nawangsih kanthi ninggal katresnan. Saya. Cocok. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yoga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke Winong Nawangsih. Yo. Tangan yang meriah untuk Winong Nawangsih. Niki kasanah budaya Mas Jola. Oh nggih leres. Gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia lan ugi genduk Niken Salindri. Nggih. Bilih nuwun sewu saderengipun Niken tampil yang penuh dan full ya sinden liyane dimunculkan dulu. Nah, nggih leres-leres nika macange. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken? Nah. Nah, mumpung niki genduk niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ha driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegi Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki.
Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha nduk. Kok Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Ha iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah, mugi-mugi kedepannya semakin nggih Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok lho. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua Pak, mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Semakin Ya bolong mbok warai iki. Dikira Wes, aku goblok ngono lho Pak paling ya Pak yo. Iya. Kok menawa dhek ora tega karo awakmu, Nah. ya kaya ngene wong tuwa iso sok ora tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah ya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah, Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya rung salim ya Nduk. Wah, jan ben-bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku wi kangen lho, Pak. Kangen aku dadi jenengane, buka Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu Ora lho? turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Cara Bapak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya Ngono ora. kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek Iku- 2 tahun 3 tahun ngono. Piye? Iku Niku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Lho, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen neng nggen CD-CD utawa neng YouTube kae, neng TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saiki sih enek CD barang. Siji nggen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP iki lho. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh, Iya, iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel candal-candalke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Ya. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate niken salindri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Coba kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo.
Ya, pelak-pelak menem karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, Rinasa saya rasa nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane. apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Sinaune mempeng. Yen was rina enggal ratri Julang suarane piye? Wes pokoke nek Niken iki apa ora kena diragukan. Dari era lagu sekarang, era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing
tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine genduk niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Cocok mangga. Nggih. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni waya janji metan sak semipan jroning genduk niki nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu nok ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae maka beranyata janjine dapane citra kalangan welat wisa sak bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowenthah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang.
Lah lek sregep prihatin, sregep poso. Anake ya ibat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawai, apa? dadi pegawai no. Ning kono ki ora pegawe. Terus Nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah ngegrab tak kira pegawai. Nolak salira lho wis pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya. Ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Loh, Sampean dianggap mati loh. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat Iki keturunan. jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah, wong banget dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Bapak Hari Puryanto. Nah, Pak Ari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing Nggih. dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, Nggih. kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Dina dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah niki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. Iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rondok sithik. Nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi, Kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Pak. awak Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya, bukan saya. Siapa? Wedhus saya. Ndak apa-apa, wedhus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedhusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok nih kan Malik. Kok padane wedhus? Lah sing kagungan Dik Niken, lah sing maringi ya Dik Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dik Niken. Walah. Dik Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta Berarti murni. sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhuse Dik Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dik Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus kowe Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gila nih. Ae iki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih. Dan semoga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Mungkin ditimbali mriki. Nggih. Nggih. Monggo. Bar niki ben lenggah dhisik.
men tembange niki diaturke bar niki ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Kersane lenggah cekedap. Kusuma Wijaya. Puspitanala. Puspitanala. Lagu kesukaan. Maka Cok dipun aturaken, yuk Madangkara bersama Niken Salindri. Yo. Paris Sugiono Sugeng Waras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun.
biasa. Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Jelas tenan Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasnya Piyai Madiun ya. Pundi mancane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas melaku. Ya. Monggo Bapak Hariwur Yanto aturan nikah wonten pepanggungan. Sepisan malih nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri Kula niku. kuangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah niki selamat dumateng Pikir Jagung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah wonten soalé. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Jagung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Oke, moga-moga. Dek zaman berjuang yor kelingan anak lanang yen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang yen
godhongi sego jagung yen tak silihi Jawa terus ngangge taping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ini ora ilang padha Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya, panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho, luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piye Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Ingkang dalem suwun mugi-mugi sing penting estu sedaya masyarakat guyub rukun, insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Elok lah. Momong semene kae seh duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Terus pundi nika macange? Jane nek sing keri. Enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri ya Sing keri. Lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. Sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to nek ora ilok Mang Imboi to Mas. Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. Saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Ayo sewu namung gojek niku wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ya ora kasil to. Kene kok. Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres. Saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna. Amin. Sukses. Amin. Gendingipun Lestari Lintang Asmara. Ayo. Pilihan Nduk, ndi Nduk? Ayo. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Dik Birgita iki apal Dik Birgita iki ya langsung cek. Ayo nok, ayo. Semangat wis. Adimu wedok wis semangat. Ayo sayang. Iya, saya sabar. Angger wong wedok kok tinggal sayang iki lho. Nek dandan ra ditunggoni Maaf nek Mas, ya Allah, sama ini jangan gemati banget karo aku janan. Lah piron iki aja pas nggo tengah, dadi nek dienggo jakah iki rondok miring. Iya. Aku merah di ngonokne. Loh. Omong jare sampean mung seneng niken, saiki karo aku kaya ngene. Lah nikeni Mas yo adimu kae nek ngadi busana wis bener brosmu barang ora pas nggo tengah. Aku marah di ngonokne. Lho iku lho nikan iku piye Padahal sing usane? ngelem-ngelem sampean ganteng aku mean. Sayang tak benake wae bocah kok pinter ngene. Iki Mam. Ayo nek purek kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye to? Pateni susahe ben karek rasa senenge cah cilik iki kudu dukung. Ayo mriki sayang. Gendong. Wah, Ngene iki lho. kandhane iki malah sentuk bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong kaya. Lah rasane kaya ape geret lori ya.
Ayo sayang. Sia-sia temen iki lho. Wah, rusak tenan nih Pak Jolang. Mas Jola, aku ya pengen digendong. Aku ya pengen digendong. Iki nari. Ayo. Alah wis iso pipis dhewe kok Oma gendong. ya pengen samane kudu adil. Wah. Loh, jare sayangnya be aku tok. Lho iki naik. Lho kok ucul, niki ucul. Lho, ayo sayang. Sayang. Nek gendong aku tok. Bakoh tenan iki, kuat Aku tenan. ya pengen digendong Mas Jola. Aku ya pengen. Sik, aku tak ning musala ape ngisak. Kok ning musala tak ape ngisak iki lho. Wong loro usung-usung wong masalah. Makanya milih salah siji, milih aku apa milih iki? Lah, Nek ayo. aku jek perawan lek iki mbok. Jek perawan. Ya ora jare perabi. Kowe ki aja ngono kuwi, kono jenenge fitnah, iki aja menyebar fitnah. Ora lek jare perabi, kan yo aku ora roh. Wis Tengahi Mas Ulang, tengahi Mas. Iki piye iki piye? Awakmu iki wis gedhe ngalah karo sing cilik. Pokoke muni isih buntu ngono wae. Angel to. Ora Iki kan padha yo pesen, padha. Mas, tenan. Mbak Yumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki isih ngono. Jelas to Mas. Mama iki mbek iki ae, aku mbek iki. Wis yo. Ngono. Aku nek jejer nikah ning kamera nikah ni koyo Lah justru kuwi aku mau goleki kuwi. Kayak hitam putih. Dadi iki Jelas hitam putih lho. masa ya nuwun sewu. Aku iki jejer wujute iki niken karo Jolang. Lho ning kamera kok iso niken karo asu ku piye to? ya ora, lek pamane aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Lah lek ngene kan Mbak Birgita ki putih, Ah. ya toh? Iya, Pamane putih. bojone iki putih. Lah. Dadine anak aku sok yo putih. Lah. Putih. Nek karo aku Lek no. kare kan kayak zebra. Lah. Blentong-blentong. Weling. Malah unik ngono kuwi. Apik. Apik. Apik angger niliki kok wah kaya ula weling lho. Bah iya kak ya. Yo, Ayo diaturake. Ayo. Dik Birgita karo genduk niken Nggih. Salindri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Jajos. Thank
yang sebisa jroning sebisa rambut mengenai salami dan yang ke cah loro do rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono ya. alus menyakitkan. iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek alus sing ngono. Lho, wong lek biasane alus sing ngono kuwi. Kan iki senengane iki menggiring netizen Lah kan. iya. Berarti aku dihujat nes lho. Iya. Ora, lah jarimu bodoh amat, Mas. Lah ya wis jo menggiring tapi. Kita omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo Lah lenggah, Pak. Ya, Bapak.